Bungilah ingkang minangka purwaganira Sunang idung-kidungku Purwawacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amberkahana pahargyaning ratri puniki tumrap brayat gungkang amengku karya muga jinangkunga sakarsanira kang cinipta dadi kang sinedya tumeka anyong mrambana sagung kang para pamirsa kang samya tetuguran kempal manunggal nyadong nugrahaning kang kawasa muga tinebena saking rubeda miyang sambe kala amanggiya seger waras kang tinemu panjang yuswa miyang lumintu rejekinira guyub rukun sangyaning para warga temah tentrem rahayu kang tinemu awik namastu namasidam awik namastu silat mring Hyang Jagat Karana Sirantandha kawisesaning bisana-sana sinawung ngalangan wilapa Yestu maksila stantun lampahing budaya Wini suda trah kang dinama-dama pinaredi tameng lalata miyangkya tekap wasaning ning Gupita mangkya darajating praja kawuryan wasanya ruri rurah pangering ukara karana tilar palupi sarjana sujana kelu kalulun kala tidha tidhem tandhaning dumadi kanthi asmaning Gusti kang Maha Kawasa Arinipta dadi gumelaring kang ringgit purwa anenggih kang minangka dadya purwakaning carita ya ingkang kaeka adi dasa purwa eka tegese siji adilinwih dasa tegese 10 purwa tegese kawitan senajan kathah titah kang gumelar aglar gesang wonten ing lumahing bumi uriping langit
miwasina janto kathah para raja maharaja tuwin ratu maharatu sarta gumelaring negari yen to ana negara 100 datan jangkep kalih senajan to 1000 tan jangkep sedasa adi-adining garba gumita pranyata datanana kadi sawiji adeking nagari ing Astina yen nagari Gajah Hoya yen negara Liman Benawi pramila negari ing Astina pantes kinarya bebukaning carita Murci Tengkawi awit negara Astina tu negara ingkang cinipta dadi awit saking bantering tapanipun satunggaling satriya ingkang linangkung ingkang gentur tapane kulina anggagangaking prihatin nyadong nugrahaning Bathara kang murba masisa jagat tuwin ingkang wenang gelar tuwin gulung swasana awit saking agenging prihatin sarta anggenipun nyendhekaken dhateng gesangipun wonten ngarsaning kang menang nyipta swasana mila datan mukal yen to negara tetinggalane kaya kang wis kucap nenggih nagari Ngastina marwa pantes kinarya bebukaning carita Murci Tengkawi dasar negara candrané genep kacandra negara ing panjang punjung pasir wukir Allah jinawi gemah ripah karta raharja basa panjang tegese dawa punjung tegese dhuwur sepira ta yen ta cinengkal dawaning praja tinggiling negari sayekting kono amung panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir wukir basa pasir tegese samudra wukir tegese gunung mapan yen to kacandra gumelaring negari ing Astina kinapit ing pegunungan ageng ngananaken tuwin ngiringaken karang padisan ingkang sineling-seling pategalan tuwin pasabinan ngayunaken samudra laya ingkang mangku pelabuhan sak kelangkung ageng Allah jinawi Allah tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi gambaraken yen to pasabinan ing nagari Ngastina mujudaken lemah ingkang ketumpangan banyu sak kelangkung lendoh sak kelangkung subur kawontenanipun saengga Sanggiya para mung tani anggenipun nindakaken among Narakisma kaparingan gangsar lancar pintan wonten perkawis kepara kang tinanem bisa tuwuh ijo royo-royo sarta saged ngasilaken undu-unduan ingkang prayogi milotan mukal bisa kanggo nyukupi kebutuhaning urip lair lan batin dene werdine gemah sarta ripah basa gemah kathah sanggiya para kawula nang kuda ingin sami lumampah dedagangan lelayaran rina pantaraning wengi kaya datanana pedhote maratandani ento kalih saking sambikala ing sak marga-marga dene basa ripah kathah para kawula ingin sami cumandhuk wonten ing nagari Ngastina ketingalica manahe kawula alit kinarya pratandha yen kadulu anggenipun sami ngedekaken Bali Wisma temah ketingal jejel riyel tepung tritis adu cukit tumpang blandar ora mukal yen to papan jembar katon rupak awit kathahing para kawula ingkang sami ngiyup tuwin ngayom
marang kamulyane wong agung ing ngasta bawat pusaraning praja ing Astina. Dene tegese Karta Raharja basa Karta. Awit sangya para kawula ing Karang Padisan ing sangingah iwen-iwen raja kaya kebo sapi, ayam mendo kambangan sak panunggalane aglar ing pangonan kalaning siang yen wengi bali marang kandange dhewe-dhewe. Datanana ing godhang sawiji-wiji maratandani ento nagari ing Astina pranyata kalis saking pakartining Durjana Juti. Saking Pandung gedhor kecu rampok sak panunggalanipun ajrih sirna kena Prabawa walating wong agung ing ngasta pusaraning praja ing negari Astina. Dene tegese Raharja awit sedaya para kadang sentana miwah sedaya para mantri bupati tuwin nayaka medhak dhateng sanggiya para abdi dalem wiwit saking abdi dalem magangan, abdi dalem jajar, abdi dalem ingkang ngapangkat bekal nom, bekal sepuh, lurah riya sak pringgil sumanggem ngestokaken dawuh dalem Sri Narapati miwah medhak para prajurit sumrambah para kawula dasih wis kempal manunggal keplok rasane nunggal cipta rasa lan karsa. Datan wonten ing sami cengkah rembag padu padha kanca sak panunggalane. Menawi sekinten wonten bencenging rembag dipun rembag sareng-sareng murih kang ruwet dadi bisa udar ingkang dereng prayogi lajeng saged tumata saengga tata titi tentrem kawontenan jroning praja ing Ngastinapura. Sedaya menika wawit kabekta saking prabawaning Narendra ingkang kepareng asta pusaraning praja. Denira bangkit tuwin pinter angayomi dhateng para kadang tuwin para kawula. Bareng nggih sinten to dosa namanira Sinarapati, dosa tegese 10 nama jejuluk kathah jejuluk ing Narendra ing Astina. Maratandani tutuh Narendra Binathara Narendra ingkang wenang mangreh negari saisinipun. Awit kepareng dalem wong agung ing Astina jejuluk Prabu Sentanuraja, ya Prabu Sentanumurti. Pranyata Prabu Sentanumurti, ya Prabu menapa Sentanuraja. Tedhak turunipun Prabu Hastimurti, miwah tedhak turunipun Prabu Barata. Narendra sepuh ingkang duing uni kepareng nyipta miwah gelar negari ing Astina. Bawanipun ingkang yasa negari kepareng jejuluk Prabu Hastimurti. Mila kangge nglestantunaken gumelaring negari kaprah engga lestantun dumugi kalenggan puniki sinebat negari Hastinapura. Saksurutipun Prabu Hastimurti wonten Narendra ingkang pengpengan, Narendra ingkang linangkung. Tedhak turunipun Prabu Hastimurti nenggih Prabu Barata. Menawi tataraning Jawata Prabu Barata kaya dene Kacandra wenang nglenggahi candraning dewa sekawan ingkang tuhu linangkung ingkang wis kapacak wonten ing kitab miwah sinebat Dewa Catur Lokapala. Ucapan mujire sajuga Prabu Sentanuraja kepareng miyos siniwaka lenggah mungging dampar kencana alenek kasur babut permadani sinulam rinenda kencana pinatik Nawaretna sarwi mengkeraken sanggya abdi dalem kang sami ngampil upacara nata banyak dalang sawunggaling kacumas Hardawalika diringkang kepareng abiyantara
punika warnanira putra dalem ing Astina Raden Dewabrata ya Raden Jahnawi Suta. Cilos deku amari kelu mukulir konjem pertiwi ngetingalaken yen to setya bekti ing arsanipun ingkang Rama. Lenggaira Raden Dewabrata mengkeraken pepatih ing Astina nalika semanten anenggih Patih Giricala. Sawanipun Patih Giricala mengkaraken Sanghyang ora abdi dalem tumenggung. Sinambetan sawaning Sanghyang ora abdi dalem miwah ingkang dumunung wonten madyaning alun-alun bandir para kawula ngebaki madyaning alun-alun mangalor dumuging pangurakan mangetan dumuging munggangan mangilen dumuging wantilan kiwa tengen ngarep mburi kandhang gajah kebak para kawula ing sami nangkil. Pusapatawis dangu Sinaridra anggene rumiya sinuwaka ewa semanten dereng kawedhar sabdanipun ripusing dungkap titi wanci kepareng amedhar sabda kang kinarya pratandha ana swaraning bedhi mangungkung madyaning alun-alun murwani boreg kang sami mara seba borging pasih Banjawi yen kacandha kaya gabah dininteri riwusing sumekta jajaran kang ketingal medal rumiyin para prajurit nedya caos pakurmatan ngungelaken senjata ageng munya marambah-rambah mriyem kolontaka njeblug wonten madyaning alun-alun mecah pining swasana umyung kang samya mapak para kanca ndodhok para kanca jajari ayo ngangsek maju kanca maju loro dur. Dari kawuryan jurning pasewakan
Critina ning pasewakan Busana maneka warna sebak puspiteng Budyana miyang panjraing sarwa rukma renggeng manik Narawata Abro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lirki alat sisiring dadit wimbuh kegondo mrik minging katiuping ruto mondo sabaran mangambar kungas yo tori sedeng siniwa moho Prabu Sentanu raja pratisteng dampar kencana asri rengganing busana kuntarang Mas Retna yayah yuwang Bathara Indra siniwoneng kayangan manik Antaya Narendra arum ngandika Narendra arum ngandika
Hyang Suksmantara Manik putraku wong Jentara putraku ingkang tak dama-dama Dewa Brata jeneng para rikalenggani iki ngadhep ana ngersanipun Rama durung wae pun Rama paring dawuh marang jeneng sira kulup pun Rama nedya ndangu marang kahananmu nggone ora ngadhep ana ing ngarsanipun Rama apa winantu ing Karaharjan putraku nggir Jahnawi Suta kula nuninggih Kanjeng Rama awit saking pangestu dalem Kanjeng Rama kasembuh pengayomaning Bathara ingkang murba masisa jagat winantu Karaharjan suwanipun ingkang putra Dewa Brata ngadhep wonten ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu. Iya. Dereng kemawon ingkang putra nampi dawuh saking ngarsa paduka. Kepareng langkung winingkang putra nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepada mawantu-wantu. Rama Prabu. Iya jagat Dewa Bathara. Tak tampa ndadekke suka gambira arasaning panggalihipun Rama. Ora liwat amulu-muturing astutipun Rama tumrapa marang jeneng para kulup Dewa Brata putraku wong bagus. Kula nuninggih dahat kapundi paring pangestu dalem Kanjeng Rama ing rumentah dumateng kula sabdanipun Kanjeng Rama kula pundi wonten ing mestaka saengga jimat lungguh Kang Prayoga Dewa Brata. Sampun mboten kirang setunggal menapa Rama Prabu. Patih Giricala Araharja Swanu Heunun pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu Karaharjan Swan kula nuwun dereng kemawon ing abdi nampi dawuh timbalan saing ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng abdi dalem nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu Heunun nuwun inggih tak tampa jeneng sira nyaoske pangabekti ora liwat lumunturing astutining sun tampanana kawula nuwun inggih sanget anggen kula mundi sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun kula pundi wonten ing mestaka rumesepa ing rah daging dadosna jimating gesang kula nuwun lungguh Kang Prayoga sampun mboten kirang setunggal menapa bocah tumenggung Raharja Swanu kula nuwun inggih diwaji kali saking sambi kula piswan kula wonten ngersa panjenengan dalem sungkeming pangabekti kula sayugi kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu kula nuwun ya tak tampa ndadekke suka gambira rasaning ati ora liwat astutiku tampanana kawula nuwun kapundi wonten mestaka dadosna jimat kula nuwun inggih bali marang jeneng sira putraku Dewa Brata ingkang wis kawistara satata lungguhe. Kulup aja nganti ndadekke kageting ati. Jeneng sira adoh tak awe cerak saya tak raketke. Mestine sakwise ngadhep ora ngersanipun Rama ana telenging panangkilan Pasewakan Agung Praja Ngastina ingkang dasari kabeh para mantri bupati lan para kawula pepak Andir Maraseba. Nyipta lamun jroning atimu wis ngrambyang marang kahanan iki yen pun Rama bakal paring dawuh perkara ingkang wigati tumrap jeneng sira lan uga kabeh para gegedhug lan punggawaning negara saindenging praja Ngastina. Kula nuninggih Kanjeng Rama estunipun dadosaken geragapan raosing manah kula. Saksamunipun ingkang putra nampi dawuh supados sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Mila saksamunipun ingkang putra saged ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Miwah sedaya para mantri bupati miwah ugi nayaka praja sami Andir Maraseba
mawantu-wantu panuwun kula Rama Prabu lajeng kersa medhar sabda mengku kersa ingkang kados pundi kepareng nimbali dhateng ingkang putra tuwin sedaya anung-anunging praja suwawi lajeng dipun werjarna ingkang putra sagah nilingaken karna sarwi nganglungaken jangga ing pengajap sageta wijang satala-tala sageta cetha anggen kula mirengaken dawuh timbalanipun Kanjeng Rama. Rama suwawi lajeng kawedhara sedaya dawuh pangandika paduka. Ya Dewa Brata. Nanging sadurungipun Rama pareng medhar sabda. Prayogane jeneng sira kulup kudu nata ati luwih dhisik aja nganti mengko tumpang suh nggone ora nampa kabeh dawuhipun Rama. Awit yen nganti tumpang suh nggone ora nampa dawuh pangandikanipun Rama tundhane lamun jeneng sira nindakake kewajiban ora bakal bisa kanthi pratitis lan ora bisa cundhuk karo apa ing dadi dawuh timbalanipun Rama. Kula nuninggih sepisan meneh tatanan atimu lan kabeh wae ingkang wis padha mara seba kudu nata ati luwih dhisik supaya nggone nampa dawuh timbalan ingsun kanthi weninging ati. Kula nuninggih sendika ngestokaken dawuh inamung wiyosing pangandikanipun Kanjeng Rama ingkang kula tenggo-tenggo. Amurwani gatining carita ratri puniki ambo tanadya mulang muro tan liyan mung nedya asung palupi Ya kulup sakwise pun Rama ngawuningani kabeh kang padha mara seba wis katon tintrim maratandani yen wis sumekta ing diri wis padha tata-tata nedya nampa dawuh timbalan ingsun. Kula nuninggih Kanjeng Rama wis sing pirembugan ana ing titi laksana iki ora ana liya kejaba. Sakwise tak rasa kaya wis dungkat titi wanci kadangmu sakloron yaiku Citragada karo Citrawirya. Citrawirya wis tumeka titi wanci kudu enggal-enggal nambut silaning akrama jalu sisaning akrami kudu daya-daya nindakake gegeneping wong urip yaiku kudu palakrama. Dasare wektu kang wis kepungkur sliramu paribasan kaya dene wis seleh ing bab reh peperintahaning negara Ngastina. Kula nuninggih wiwit ibumu Dewi Setyawati tak rasuk minangka garwa. Aku ngerti lan aku nglenggono sinajan jeneng sira kulup iku lamun ta karo Dewi Setyawati dudu putra ingkang dilairke
dening Dewi Setyawati. Setyawati iku mung ibu sambungan tumrapmu. Inggih, nanging setya bektimu. Ora mantra-mantra yen sliramu iku anakku walon. Inggih, Rama. Lan kaya apa ingkang dadi panyuwune ibumu Setyawati duk rikala semana saguh tak pundhut garwa minangka kanggo ganti ibumu Dewi Ganggawati ya Dewi Jahnawi ingkang parikudu kondur angayangan kudu bali dadi gegeneping widodari lan ngreksa Bengawan Gangga. Inggih. Lah rene aku kon catani ibumu Dewi Ganggawati. Rening pun Rama iku jejering priya ingkang isih wutuh. Pun Rama blake isih butuhke pendamping. Utawa pun Rama sailange ibumu Dewi Ganggawati. Upama ta butuh rembug pikir ana jroning cepuri blak-blakan wae isih merlokke anane garwa Prameswari. Inggih. Lah ingkang tak pundhut garwa yaiku kanggo gantine ibumu Dewi Ganggawati, Dewi Setyawati, ya Dewi Sayujana Gandhi. Mung emane nalika semana Dewi Setyawati gelem tak pundhut garwa, waton sesuk ingkang ganti Kamukten Negara Ngastina ingkang nglintir Kamukten Negara Ngastina kuwi kudu putra ingkang dilairke dening Dewi Setyawati. Nalika semana pun Rama jane nedya murungke kekarepan iki. Rening pun Rama wis apa pun Rama kengetan yen to pun Rama wis kagungan putra sliramu. Inggih. Ning ora nyono babar pisan yen to sliramu malah ngrilake panguwasa negara Ngastina ing besuke kudu diparingke marang adi-adimu ingkang lair saka guwa garbane Dewi Setyawati ya ibumu sambungan. Inggih. Nah, sambung karo perkara kuwi Dewabrata. Adimu Citranggada Citrawirya wis akhir dewasa. Wis pantes lamun to mengku jejering wanita. Kalenggan iki pun Rama nampa pawarta ingkang digawa Mbok Bakul Paman Sinambiwara lumantar tembang rawat-rawat. Negara Kasipura ana sayembara. Sapa ingkang bisa mupu sayembara, sapa ingkang bisa manggih kajayan ingkang bisa menang ana tengah-tengahing sayembara ing negara Kasipura diwenangke Boyong Putri telu cacahe. Lah perkara kang kaya mengkono iku mau kaya tinarbuka rasaning penggalihipun Rama. Pun Rama banjur kelingan adimu Citranggada Citrawirya kaya kapas sangayugya, kaya prayoga banget lamun to ing mengko dijodokke karo putri saka negara Kasipura. Kang mangkono iku mau supaya ing mengkone sejarah Ngastina ora punggel, apa sejarah negara Ngastina isih bakal lumintir paribasan tekan paripurnaning jaman. Rening wis cetha yen to sayembara diadani ana ing negara Kasipura. Wanter dawuh pangandikanipun Rama rikalenggan iki tak pundhut kesaguhanmu supaya ngluruk ana ing negara Kasipura. Lamaren putri telu atmajaning Narendra ing Kasipura ing mengko bakal tak dhawuhke karo kadangmu sakloron Citranggada Citrawirya. Tintrim tanana kang nyabawa kabaraban dening Sang Narpa
jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasan kang samya nambut karya ngopo bocah Tumenggung kula nek gen riki wau kula sok ngenteni le digugah nganggo dok-dok kowe iki kebangetan kowe pamane ngantuk lak arep pamer lehmu melek wis ket wingi ngono to nggih ture kowe iki bangetan Temenggung wis lawas nek ora ana gawean takokke gawean nek ana gawean nerus-nerus sambatmu ming kesel karo ngantuk wong kuwi kudu nek wis saguh ya sing semaguh sing semanggem nggih sinuwun ora kok sregepe ming takon gawean karo sregepe nampani dhuwit ha kaya ngono ki ora cocok karo kahanane inggih nyuwun pangapunten dalem sewu wah dilalah kula suwan mriki menawa wau badhe petek dereng siyos arep pepijet kula nuni nggih lah ngopo singkap kula kiwa menika sakit sinuwun lah ya ora sah perlu nyambut gawe sing adoh apa abot-abot sak tekane wae nggih nggih wis dika wis tokaken dawuh waton aja turu inggih nggih kula menika mboten badhe ngantuk mboten badhe tilem uger teksih wonten ingkang kula tingali wonten sak ngajeng ngiringan utawi wingking kula menika tesih pepak mangke rak mboten ngantuk kula kabeh wis tak ngendikake marang jeneng para mung kari jeneng para kudu nanggapi ingkang dadi wiyosing pangandikanipun Rama. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama. Rening sampun cetha dawuh paduka. Kula kedah lumawat dhateng negari Kasih. Sak perlu ing mangke kula mboyong puter tetiga atmajaning negari menapa narindra saking negari Kasih. Kula sagahi kula badhe lumawat dhateng Kasipura. Kowe saguh kula niki kula sagahi. Wah, ya. Nah, ya ngono kuwi sing tak karepe. Jeneng sira bisa mbombong rasaning penggali wong tuwa, bisa gawe lega rasaning ati. Wong tuwa kuwi rumangsa bungah nek duwe anak wis kena dikongkon. Pamane kaya bengi iki, kowe tak pasrahi tak kon golek sinden, nyatane ya entuk. Inggih. Lah wong tuwa ki nek merintah anak kok iso kelakon ngono ki seneng. Inggih. Aku wis ngerti. Rumangsa bombong ati. Inggih. Upamane tak pasrahke bocah Tumenggung ora wurung saguh ya ming saguh tok ning sok ora ana bukti nyatane. Contone wingi bengi. Wah wis tirik-tirik tak takoni sindene entuk pira gangsal. Jebul ora wurung sing loro pamit. Tujokne entuk siji. Sinten Kanjeng Rama? Ya ming tujune ana sing sela tur ya saguh didadak. Sinten? Mbak Yu Mumur. Saguh. Ya arepa jane ora patek sehat. Ning ya nyatane saguh, nggih nek riyen sehat. Sopo? Nggih Yumur niku riyen sehat. Ning saknipun mboten sehat merga umur ning wis ora ndek baut niku dadi ora. Niku kesehatane kurang ngono. Kowe iki mung sok gugu karepe dhewe. Kaya kowe bareng iki dipasrahi apa-apa ora ana kerampungane. Ih nyuwun pangapunten dalem sewu.
benjing badhe kula tindakaken kanthi sae. Contoh lho anakku. Mula anakku ki tak jenengi Dewa Brata. Biyen arep tak jenengi Yoga Kirana. Maknanipun menapa? Ayo ketok nek wantasing cahya kuwi ketok padhang, ketok semringah, ketok sumeh kaya padhanging Kirana ki tegese bulan. Cemlorot kaya bulan. Inggih Kanjeng Rama. Sepisan meneh aku seneng, aku kongkonan kowe kena tak percaya, putraku nggih, kula nuninggih. Tak kon nglumpukke kanca ya turah-turah. Nah, kaya ngono kuwi sing dadekke bombong rasaning penggali wong tuwa. Senajan aku ki ratu, ning aku ya seneng bab seni budaya. Mula kowe iki kejaba tak sekolahke supaya ngerti ngelmu ingkang bisa kanggo sanguning urip ning kowe gegulang bab seni budaya kowe ya tak rilani. Aku seneng. Mongko kowe ya wis iso mayang saiki. Arak bombong rasaning atiku. Inggih. Kanca-kancamu sing nom-nom ya akeh sing do gelem gilut marang seni kabudayan. Inggih. Rumangsa seneng aku wong tuwa nek nyawang kiprahe sing nom-nom kaya ngono. Inggih. Wah, kula nggih remen. Purunan kula nopal nika nggih. Aja ngelih-elih jeneng-jenenge noval kok nopal. Nek nopal ki lak teres jenenge. Nggih. Ati yang sepuluh nek bangsa VV niku mboten iso nopal ngoten. Sing dadekke bungah ya kaya ngono kuwi. Kuwi dasare cah nom-nom do kiprah, do seneng nang panggung ya ming kudu ati ditata. Aja katut karo sing senior apa senior-senior. Kowe gegulang sapa panggung kena ning kudu duwe adeg-adeg sing jejeg, aja tiru-tiru sing gerang-gerang kuwi. Mergo kowe nek durung-durung ngelirik karo lelakone sing gerang-gerang kuwi mawut-mawut kowe ora bakal prayoga. Sing tuwa-tuwa kuwi mung kok conto keterampilane wae. Ning bab lelakone aja kok lirik. Wah, gering lirik lelakone wis tobat. Kowe kena jejer dembung karo sing mlentrung pipine kae. Ning aja kok tiru lelakone. Tenan kuwi welingku mung ngono kuwi. Iki wis ndika ngestokaken dawuh. Aku wong tuwa ngelingke ngono iki ming pumpung durung. Tinimbang sesuk kowe ibarate wong malaku gejeglong-jeglong ora prayoga. Susah atiku nek nyawang anak putu do gejeglong uripe, lakune iku ora prayoga. Kula ninggi. Ya sing sepuh-sepuh ki kena tok conto sing kena diconto ya ana. Pamane kaya sing asta gender kuwi jejeg ora werna-werna. Sing asta rebab kuwi ya jejeg ora werna-werna. Sing nang isor blencong kuwi ya kena kok conto. Ora tau aneh-aneh. Lah kaya ngono kuwi. Dadine kowe iki kudu ngati-ati sing praetno ngati-ati. Inggih. Ditresnani wong akeh iki ya kudu mulat karo kahanan. Ditresnani wong akeh sok dienggo paran pitakonan, sok ditekani sedulur pirang-pirang kancane akeh do mara kala mangsane dina mirunggan. Ditekani kanca ki ya kudu tetep tangkepe sing kepenak ning kudu mawas marang kahanan. Inggih. Jaman aku isih nom biyen kancaku ya akeh. Akeh sing sok teko. Kinten-kinten sinten mawon. Kae sing senengane nek kloyang-kloyong kathokan dawa, hem-heman po kaosan ning blangkonan kae.
Nah, kae ya kudu dipikir nek upamane duwe kanca kae mergane kae wong kanca sing maju kawruhe cukup tur pesrawungane ya jembar. Lah kuwi kudu nglirik marang kanan. Ning sakmenika teksih serawung mboten isih. Wingi sore tak kon goleke tungseng. Nyatane ya iso. Ya iku mau bali marang rembuke ngarep kowe kudu enggal-enggal tumuju negara Kasi ngelamar putri ana ing negara Kasipura. Yen nganti bisa kasembadan apa ingkang dadi gegayuhanku, wah mendah ndadekke Sukarna arasaning penggalihipun Rama. Inggih menawi mekaten kantun sendika ngestakaken dawuh. Kula nyagahi nedya lumarap dhateng negari Kasi nanging keparenga langkung rumiyin kula kampir dhateng Wukira Tawu sak perlu nganti dhateng Yayi Penemban kedah dados kanthi ning lampah kula. Oh, sliramu bakal minta sraya marang Anggir Kresna Dipayana. Kula nuni nggih mekaten. Ya. Prayoga kaya ngono kuwi. Ya arep kepiye wae. Kresna Dipayana kuwi kadang munom. Lamun ana keribetan kowe nindakake pakaryan rumangsa kecipuan ora ana alane yen to njaluk tulung pambiyantune kadang nom. Lan mestine upamane abiyasa utawa Anggir Kresna Dipayana manggih reribet, kowe minangka kadang ya kudu melu ngrigen-ngrigenke ngenteng-entengi bot repote Kresna Dipayana. Prayoga tak keparengke yen to bakal sawetara mampir ana ing pertapan Saptaharga. Kula nuwun inggih ndika ngestakaken dawuh. Sak samunipun cetha dawuh timbalan paduka lelah dalem kula suwun ingkang putra nyuwun pamit madal pasilat. Mugi ngayoman dening Bathara lampah kula Kanjeng Rama. Ya. Lelungsen tak bebakali tak kantheni puji rahayu. Muga lebda ing karya budhal Dewa Brata. Muga-muga bisa kasembadan boyong putri tetelune. Inggih Rama. Bocah kepatihan kawula nun wonten pangendika ngadhawuh. Bombong rasaning panggalihku, momonganmu ya Gustimu Raden Dewa Brata anyaguhi lumaku ngluruk ana ing negara Kasi saperlu nglamar putri. Ya senajan to merlokke mampir ana ing pertapan Saptaharga minta sraya kang sarta ngantri marang kadange nom yaiku Anggir Kresna Dipayana. Perkara kuwi kaya bakal bisa nuwuhke daya kekuatan tumrape Dewa Brata nggone bakal
mupu sayembara ana ing negara Kasih ulun ninggi. Mugi-mugi kemawon sedaya ingkang dipun tindakaken dening Gusti kula Raden Dewabrata saged kanthi tulus raharja miwah saged mboyong putri ingkang nedya dipun dhaupaken kaliyan putra dalem kekalih Gusti kula Raden Citragada Citrawirya. Lenglenging triya mangungkung kanduan rimang lir-lirna tanpa kanin dereng ngantos purna anggenipun sami mbal pangandika sakpengkeripun Raden Dewabrata ingkang nalika semanten sak sampunipun nyuwun pamit daya-daya badhe nindakaken kewajiban nanging kepareng mampir wonten ing pertapan Sabtoarga. Mila jengkaripun Raden Dewabrata boten miyos saking alun-alun mengaler utawi boten miyos saking panguraan nanging tindakipun Raden Dewabrata medhak saking Stinggil Binaturetna lajeng tindak mengetan tanpa antara dangu kepareng miyos saking juruning Cepuri ngelangkungi plengkung Madyasura saengga datan ngawuningani menawi saking saklering alun-alun wonten tamu ingkang nedya minggah Stinggil Binaturetna. Dupi wis dumugi wonten madyaning alun-alun ngadeg jejeg marep ngidul mespadakaken kawontenan Stinggil Binaturetna. Dadosaken horeg madyaning alun-alun tuwin dadosaken kaget tumrap sedaya ingkang sami mara sebo. Anenggih sinten ingkang kepareng dadosaken horging Pasiban Jawi. Tanlian kejawi namung Narendra gagah bideksa saking manca negari. Ingkang sigra tantoha gliyah-gliyah miyak sebaning Sangya para kawula ing sami mara sebo. Tanpa antara dangu wis dumugi wonten sak ngajenging tratah kerambat utawi telundagan ingkang tumuju minggah Stinggil ngelongok Stinggil Binaturetna cipta Hirengganira. Oh, Yai Jagadewa Bathara. Nuwun amit pasang Kalimantabik Diwaji Ngastina kepareng kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka minggah wonten Stinggil Binaturetna. Nanging saderengipun kula minggah Stinggil Binaturetna mawantu-wantu panuwun kula mugi panjenengan kersa langkung rumiyin nyingkiraken tulah kelawan sarik. Sampun ngantos kula dilajak minggah wonten Stinggil Binaturetna wusana kenging sapu dendane Hyang Kalantara. Wah, Yai. Tan Pantara wis lumarap Narendra katemben Prabu
remben prapto pinarung swareng paradonga tanono kuciwa raras dahata karya rimang Nuwun sewu kisana ingkang nembe kewala rawuh kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami kanthi raharja rawuhipun kisana. Yai Jagadewa Bathara. Kula nuwun inggih matur sembah nuwun Diwaji Ngastina kepareng pasang pambagya dhateng suhan kula. Yawit saking pangestunipun Diwaji Ngastina kasembuh ngayomaning Bathara. Winantu karaharjan suhan kula ngadhep wonten ing nagari Ngastina Diwaji. Syukur bagya sewu nuwun kaprayoga lenggahipun. Sampun boten kirang setunggal menapa. Saksampunipun satata lenggah senggang napas asatriwe. Sampun ngantos kapenggalih kula menika tambuh dhateng keng selira babar pisan mboten. Nanging bawanipun nembe wekdal dinten menika kula saged abenajeng kaliyan paduka. Mila kepareng kula nira krami nitik rengganing busana panjenengan menika jejering Narendra. Lajeng Narendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sarta kagungan kersa menapa rawuh wonten ing Praja Ngastina? Kepareng kula matur wonten kersa paduka Diwaji Ngastina. Ingkang sampun sudi mestani dhateng kula. Kula menika Prabu Prabangkara. Prabu Prabangkara. Inggih. Negari ingkang dipun lenggahi, negari ingkang kula lenggahi, negari Ngawu-awu langit. Ngawu-awu langit. Mekaten. Wah. Jenengan negara Ngawu-awu langit. Monggo nggen kula wau nggih dikerawu-awu. Wis kowe iki meneng wae ora usah nyelo-nyelo. Nggih gumun negara jenenge Ngawu-awu langit. Ngawu-awu langit negari ingkang dipun lenggahi. Inggih, leres negari Ngawu-awu langit. Lajeng kagungan kersa menapa rawuh wonten Ngastina? Ndadosna kawuningan. Mila kula sumengka sowan wonten ing Praja Ngastina. Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulungan wonten ngarsa paduka Diwaji Ngastina. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Blakipun ngaten. Waleh-waleh menapa? Kula jejering Narendra. Kula nggadahi sedya badhe mondhong putri saking negari Kasih. Nanging ingkang minangka dados sayembaranipun sayembara perang. Sok sintena saged kasembadan boyong putri 3 atmajanipun Narendra ing Kasipura. Sauger saged nelukaken satriya kekalih ingkang dados kapitayanipun negari Kasih. Ingkang kasunyatanipun sak sampunipun kula buktekaken. Satriya kekalih ingkang nama Wahmuka, Arimuka menika kadigdayanipun linangkung. Angel anggen kula badhe ngebrukaken satriya kekalih menika. Lah, sak sampunipun kula rumaos kecipuan tumandang karya nandhingi kadigdayanipun Wahmuka kaliyan Arimuka. Kula lajeng mundur saking madyaning gelanggang payudan. Kula maneges nyadong pitulunganipun Sang Hyang Kalalodra. Sang Hyang Kalalodra paring wangsit dhateng kula. Dawuh timbalanipun Sang Hyang Kalalodra, kula saged unggul ing jurit waton kula kasembadan.
nyaketi Dampar Ngastina. Nyaketi Dampar Ngastina ingkang nama Kanjeng Kyai Maesa Danu. Awit ing mriku kejawi Dampar Kencana menika taksih wonten rerangkenipun sanes. Dampar Kencana menawi pinuju kangge lenggah lajeng wonten sak ngajenging dampar ingkang kangge nglegenggahaken suku, kangge napakaken suku inggih menika ingkang menang sinebat Ngamparan Gading. Lah menawi kula sampun kasembadan nyaketi Dampar Maesa Danu, kula kedah saged kasembadan boyong Ngamparan Gading kangge srana nukulaken kekiyatan ingkang linangkung ingkang saged kula nggih ngebrukaken senopati kekalih saking negari Kasih. Mila sowan kula wonten ngersa paduka diwaji ing Astina waleh-waleh menapa senjata pitulungan ingkang badhe kula suwun mboten sanes kejawi namung keparenga kula nyuwun ngampil Ngamparan Gading ing negari Ngastina. Ngamparan Gading kagungan dalem kula suwun pun kitang namung sak gebiyaring catet sak siliring bawang supados sageta kangge srana pamboyonging putri saking negari Kasih. Jojo muntaplir kinetap idep nyomangala cakra. Sewu diwaji kula nyuwun wekdal sawetawis dereng lega raos sing manah kula menawi dereng nanggapi menapa ing dados aturipun Narendra sang awawu langit menika. Ya nanging aja nganti ninggal duga prayoga. Ih niku wis akan dawuh. Lho sapa iki ana menyat saka pelungguhan mandeng karo aku ora nganggo kedhep tandha nek atimu ora seneng. Sapa ingkang ngaku pepatih ing negara Ngastina Patih Giricala kowe Prabangkara. Iya kowe matur sinajan to kanthi basa ingkang rinengga tirik-tirik aturmu nanging aku ngerti yen to kowe iki sejatine wong deksura sing ora ngerti tatanan, ora ana jamak lumrahe. Ngamparan Gading arep dicilih ora ana adat tata cara ingkang kaya mengkono. Aja meneh kowe ratu mbing kanane senajan ratu padha ratu kowe ora layak lamun toleh sinilih perkara Ngamparan Gading. Nanging iki arep tak nggo gawe srana. Mbuh tok nggo srana, mbuh apa wujude aku ora ngerti. Nanging iki dudu padatan ingkang wis kaprah ana jagating tata cara ingkang lumaku ana ing pranataning kraton. Blake sinajan to dampar sak ngamparan kuwi kagungane pepundhenku, nanging aku minangka abdi ing Ngastina, aku ora lega ora lila yen to kowe kumawani nedya mboyong Ngamparan Gading. Ngatas kowe ming patih Sri Narendra durung paring wangsulan karo aku, lah kok dadi kowe wani menggak, wani nrenggalangi ing dadi kekarepanku. Merga kowe nedya culika, kowe nedya ngedir-dirke. Ora pantes lamun to kowe kumawani matur ingkang kaya mengkono. Saiki ora usah perlu kok teruske nggonmu matur akeh-akeh ana ngersane Gusti kowe ingkang sinuwun. Kabeh kok aturke ora bakal bisa kelakon. Ingkang sinuwun marengke ning nek kabeh para punggawa ora ngelilani, ora kelakon kowe mboyong Ngamparan Gading. Ning kosok baline sinajan ingkang sinuwun ora marengke, nanging yen para punggawa ngrilani bisa uga balimu iso nggawa Ngamparan Gading. Nanging iki para punggawa wis keplok rasane ati, wis manunggal ora bakal ngrilake Ngamparan Gading kena kok boyong babuh nantang perkara obabamu. Kados pundi Dewaji pepatih ing Astina kumawani lajeng ngilani dada kula. Estunipun leres
sedaya menika wau gumantung para abdi menawing babagan sedaya parabot utawi piranti menika kedah dipun kekahi jer sedaya ingkang ngreksa inggih namung para kawula menapa malih menika pepatih mila saged kula tampi rembagipun Patih Giricala menawi ngekahi ngamparan Gading. Wah, yen ngaten cetanipun boten badhe dipun keparengaken ngamparan Gading kula boyong kangge srana nglamar putri wonten ing Kasi. Nyuwun pangapunten, kepeksa mboten saged. Ayo, rening Gustiku ingkang sinuwun uga ora marengke. Wis prayoga kowe bali golek srana liyane, aja nganggo srana, aja nggunakake srana ngamparan Gading. Babuh. Nanging kowe ndadekke pinggeting atiku. Kowe wani langap-langap nyegat sarta ngendon-ngendoni kekarepanmu. Apa kekarepanku? Luput gedhe kowe karo ratu ngawawu langit. Sinajan kowe anggap luput sakarmu bakune, kowe ora kena mboyong kabeh raja darbe ing ratu ing Astina. Rening aku rumangsa kecocok rumangsa pingget atiku nampa rembugmu. Aku ora trima, nek ora trima karmu arep apa? Lho, wani nantang karo aku. Sing tak wedeni apamu? Manjing madyaning alun-alun, tak dadar kaprawiranmu, ora bakal tinggal loncat. Kepiye Patih Giricala semune bakal ana perkara sampun perlu waswatos. Kula iki sagah nyingkiraken Narendra Murang Tata menika wau. Bocah tumenggung. Bocah tumenggung. Anggere cetha nek iki mergo kuwaregen angaman jiwa wis Patih yang gaweane cawang-cawang ya wis ngono nang kono madyang nang kene madyang meneh ha wis ora urung njur ming merem kok meditasi adi tumenggung setika ngestokaken dawuh urung ana dawuh. Pripun niki wau? Dinteni durung ana dawuh. Wah, ngertos kula ajeng didhawuhi. Jenesi. Tumenggung ngantukan. Wah, nggih pripun malih? Kula nu teng omah. Mulai nyambut gawe ya terus ora iso njur turu penak. Niki wau kula wangsul terus gak arep makler ditunggangi anak kula. Kowe kuwi nggih duwe anak cilik gadah ture. Ayo kaya ngono karang arep kepiye-kepiye ya anak kok. Nggih. Negara nang sakjroning bebaya. Mangsa baranggonmu bakal bisa gawe tentreming negara. Ingsun nedya kundur angedaton ndherekaken kaluhuran jengkaripun Gusti kula ingkang sinuwun. Inggih, ndherekaken kaluhuran jengkaripun Gusti kula ingkang sinuwun. Wau to. Purna sabdane Ras Narendra Sayekting kuno kelenggahi sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangandikaning ratu yekti datan kana wolawali pinirakna tirta kresna tumaming dalan Sangsita yekti datan kela lumebek. Lah ing kono kepareng kundur angedaton tedhak jeluk saking palenggahan. Pindha penganten binayangkari.
Wis konderang adaton wong agung ing Astina wonten ing Brajanala datan kersa pinarak wonten Sri Manganti datan kersa pinarak kersa kendel sautawi sinareng dumugi wonten sak ngajenging gapura Dana Sinarendra keparengeningaken cipta nyadong pengayomaning Bathara ingkang murba masisa jagat saisine irung sing kapenggalih cekap tanpa antara dangu sigara lenggah wonten ing teratak bangsal kencana penanggap ingkang sisih kidul Sri Narendra dereng kepareng minggah wonten ing dalem ageng Prabayeksa kinarya pratandha bilih kepareng dalem badhe ngersakaken lenggah wonten ing bangsal manis saperlu dahar kembul sarwi mirsani gumlaring langan beksa minangka sarana anggenipun ngiyataken panuwunan wonten ngayunaning Bathara ingkang murba masisa jagat saisine ingkang kadhawan nindakaken beksa sampun sumekta ing diri sawega ing gati dasar wanita ingkang punjul sulistya ing warna milotan mokal sadingah kang andulu rinasa kaya kepanduk jemparing asmara sami saknalika